Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Maksud Channel. Ceritanya hari ini lagi berkumpul di tengah sawah guys, karena ada acarane wong tani dinane kino pari nek tuwek ceritane iki yo kudu di petil guys, alias di bancai ngono lho guys. Nah, karena pari-pari sis mulai tuwek, jadi tradisine wong desa, wong Jawa wi kudu ngadakno metil bersama guys. Nah, karena para warga mulai berbondong-bondong di tengah sawah, mulai berkumpul. Nah, modene ya wis mulai siap siaga. Nah, sambil termenung mendengarkan doa-doanya. Nih. Nah, salimi di mbok menawa engko nek oleh sangu rumah samu. Lah cah cilik-cilik kan nek saling kan oleh sangu to lho. Nah. Nah, iya. Nah, iya calon dewan kok aja lali gambare, Lho, lah piye to? Lah iya. Nah, pokoke aja lali gambare engko. Bolak-balik kok pian. Nah, iya to. Suara anak rene kok lah mau gendine tiwase diai. Lah iku mau digawakno aku wae lho. Wis ae lho, wis ning ngarepe Mbah Mudin kae lho. Wis ngono ra ya wis kok. Banyune belasan. Lah ngono, tutup Kang, tutup. Tolak balak. Ayo Mbak. Bagaimana? Sudah siap? Kalau lek ibu kolor lo. Oh, menunggu. Oh, sudah Mbak. Berkate digawe Pak Haji tek barang. Sudah Mbak, diawiti Mbak. Paling diomongin lah paling. Pokoknya ya mek wong ngene tok wae ndak masalah. Nah. Iki kaya lepo to. Ripatmu lho kono koyo lepo to disu koyo gak. Iya. Yo ono kok iso. Yo Pak Haji gawe. Pun jate wong dukuh napa, Mbah? Dukuh napa, Mbah? Bulu cetokna kudu sambulu e. Lah iya, wis katut wingko. To. Wis katut tekan dinding. Nah iya. Sak Indonesia. Sak Indonesia iku katut kabeh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu sedaya ingkang Yang rene ris. saderengipun acara dimulai hajatan manungsa medhel ing taun menika saderengipun kan balik panen barokah tegesipun menika melimpah saged rezeki dateng badan kita sedaya rezeki dateng ahli kita sedaya saking kami sampun ibadah jemaah dalam Allah Subhanahu wa taala dengan selamat berujung ben wonten alangan satunggal punapa-punapa Allahumma amin. Kejawi menika kula ing mriki mumpung panjenengan sedaya niki sedaya bulan Rabiul bulan Syawal bila kaula anggenipun sesrawung dhateng panjenengan sedaya wonten kirang-kirangipun wonten kesalahan-kesalahanipun wonten kilakun kaula nyuwun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun dhateng panjenengan sedaya. Ugi bila panjenengan sedaya gadhe kelepatan kaula secara pribadi kula inggih sakah ngapunten sedaya kesalahan-kesalahan utawi kelepatan kala wau tumawah sami-sami nggih dereng nggih. Sipun menika saat menika kita milih saking kosong-kosong tegesipun sampun puran sinepuran nggih. Allahumma amin. Lan monggo dipun bar Fatihah mugi-mugi pindah malih panen tahun menika estu-estu panen ingkang barokah panen kanthi-kanthi Allah taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir
الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وذريته وعباده شهول الله لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Khususan anggenipun sedaya warga masyarakat Kenongo, Mbok Tani Kenongo, mugi-mugi anggenipun badhe mboyong Mbok Sri ingkang wonten ing parang persabinan dipun paring slamet ulujeng pun wonten alas satu punapa wilujeng ingkang dipun boyong lan sang boyong kanthi tangala lahumul fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بدافع البلاء الدنيا والأخرى لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Khusus sedaya kami Bapak-bapak itu pinaringan Lahumul Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Monggo maos Fatihah kaping 7 mangke maos iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diambali kaping 11 mugi-mugi menapa ingkang dados tujuan kita sedaya tansah diberi ijabah dening Allah Taala. La ilaha illallah Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب Ayo dadi ndom pi, dadi poteli panggange pi. Panggange dadi dipoteli Mbah Mudin ben mangan. Ayo. Dindom. Poteli ayo dipoteli. Dipoteli. Ayo, aja bodho ngalih sik, nek nganu lungguh. Saya Mas. Ini ben ditumpangi. Yo, nek ngalih gak ditumpangi. Ayo. Nah, kok sik ben dipoteli rata sik. Ben dirata sik. Nah, ngono. Ben dirata dipoteli dhisik. Ayo. Nah, ndang di nganu gulupe ning tampah akeh ke lho. Sing nang tampah yo akeh ning nggonku. Ndang ayo. Ayo. Anu gulupe lah ngono. Nah. Kula prao, Mbah. Kula prao. Nah, sing mangan ning panasan ya, Mbah. Slametan kok. Lah iya, urane ya slametan ya, Mbah. Ben barokah panenan. Barokah, amin. Ayo.
disodakoi. Tahun ke tahun melimpah barokah. Amin. Nah. Nggih, monggo. Nah. Ya. Nah, wis yo. Tiap tahun ya tadi. Nah, tiap tahun, tiap panen itu diadakan, guys. Nah. Segone tampah lho. Neng tampah wi akeh wi. Coba ate, ndang. Sego neng tampah. Misale partai Kalau no sarno. Wi njaluk sego lho. Iki lho, anu Warsito lho. Ya. Ayo. Tindum, ayo sing go ngoleh mau sapa? Wis. Sak potong wae, sing rata. Sing ra oyok-oyokan. Oyok-oyokan. Ndi? Kisane panggange. Panggange wi. Ndi? Lawe ndi wis kok lawa. Oh, solike oleh pedes sik. Dinane mbak. Lho to kok ora began yo. Oh nggih. Ya, jang wis. Heeh. Dadi anu. Began engko. Ah. Lah. Kilo kin eneke pedes sok kin. Sakare diuncalno sikile ben neker-neker. Ya. Ya iya. Sawah. Sikile ben neker yo kin, yo kin. Oleh pedes kin kowe kin. Ora enek sing ra pedes. Segane kuwi lho, Guys. Segane kuwi lho sene tampar diumbar utoh iki piye? Kok tak go muleh neh ngono kuwi kok carane. Mau wis. Mbah Mudin kan buntele segone kuwi lho. Ya iku Mbak Satu. Ya ngono. Buntelne lah ngono. Ya, buntelno. Ya. Ya ngono. Ya, sik to ben barokah segone. Nah, kuwi segone wi. Nah, ngono lak yo adil to, Guys. Lah iki wong saiki Mbak iki yo piye ta? Lah dengenane yo tak omongan. Lah iya. Lah marai yo piteke mlayu dhewe-dhewe lho. Ndek sikil. Ha iya. Pitik kene ndek sikil mlayune akas. Ha. Apa kek iki lho? Wis. Eta bra. Ajum jangkoke. Oh wis kae berkat. Mangan ra apa-apa. Wah iya. Bamus. Ayo. Kamus wis kertot ra, Gung. Ya to lho. Sik ra ketanguman balung, Guys we. Malah tempe mampu. Umane balung tukang andum. Ra ketang balung, Guys. Ya. Gedange mbahne kok mang. Gedange. Kepakan manuk engko. Heeh. Ya, Mbah. Guys, kok sakmene wae. Makasih yang sudah menonton video hari ini. Matur suwun. Jangan lupa like, subscribe, komennya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.